Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke live streaming Gus Ana Mustajib Official alias Gus Panco Gus Pasiban guys. Termasuk ya sip bayarane oke. Dekengane Pak Halim Musleh menitok pindah ning cetake Bupati Bantul. Pokoke nek live karo Gus Tajib ki ya nyenengke. Live karo Gus Tajib ki ana sponsore. Pertamina. Terjasi kuwi nek live karo Gus Tajib official. Streaming Gus. Oh, streaming. Terja nyeni kuwi guys nek live karo Gus Tajib. Terja bayarane oke. Ya sing penting rabiku karo santri kerapia ti live streaming. Ya nek ti live streaming ki ya sip kuwi rabi karo santri kerapia. Terus jang gedhe kuwi live karo Gus Tajib official. Kan jo ana sponsore Sarung Mangga, Pertamina, terus nganu kuwi. Tor nek live karo Gus Tajib ki ya nyenengke etok duit. Etok duit Gus. Nggih etok. Sing penting etok omah ora. Etok ning Paseban. Tuku omah iki ning Paseban ki regane ki nek sing apik ki 1 M. Asidik ra tekan wong ra nyandak. Tol ya si kuwi nek live streaming. Gus live streaming nggih. Tol ya ti sponsor apa ngono payu. Indomie kaya mie sedap termasuk sisuk pengajian Gus Id. Wingi kae. Kayane pas dek nganu jalan-jalan ning Pelarat. Mbangane jaluk-jaluk mendingan live etok duit. Nek jaluk-jaluk ora apik. Termasuk hooh. Ya nek live karo Gus Tajib ki nyenengke. Apa meneh nge-live ning gone Pak Untung ngomongke mantan. Ya ngomongke mantan Gus. Cek. Ngomongke mantan, tapi ya live karo Gus Tajib ki ya nyenengke. Pak ditangin soale monitor live ku streaming. Tor ya si kuwi guys nek live karo Gus Tajib official. Termasuk ya delok live ku mau. Tor ya si kuwi nek live karo Gus Tajib. Monitor lagi viral Gus Tajib Indonesia. Tor ya nek dadi Gus ki iya bayaran. Sik guys ngevlog. Tor ya dekengane Pak Prabowo. Tor ya tak dekengane ki anak buahe rati kaya apa-apa. Maaf Gus, nggih. Ya sisa teko omah cerak kantor Bupati Bantul. Paseban Gus, nggih. Paseban. Bang ya nek Gus Tajib ki kan omahe Paseban. Paseban Bantul maksudnya. Tol nek Gus Tajib ki omahe Paseban Bantul. Timur. Barat. Live karo Gus Tajib. Ja streaming. Termasuk iki bentik delok salam-salam buat Pak Ditangin udah WA, makasih infonya. Ya ngono ki guys, terus ya sip kuwi. Live karo Gus Tajib ki ya sip. Bayar oleh Pak Prabowo.
Terus yo cerak teko omah cerak Paseban ki yo sip kuwi. Cerak Pak Bantul, Bantul. Bantul Barat pokoke. Yo yo nek live karo Gus Tajib ki yo nyeni. Termasuk kon linggo cewek, linggo kene kebak mapan. Lene plake 6 jam nyeni kuwi live karo Gus Tajib. Yo live hari ini harus nyeni-nyeni gimana gitu. Tol ya bagus. Ning kamera ya ketok glowing. Ya, Gus C. Tip bandingke karo asli. Ya gitu. Tor ya heeh C. Apik. Ya apa meneh live streaming qasidah ning kene. Sone wae urung dadi. Isine gede ya subscribe man iso tuku son. Mbok arep tuku son teke brewo iso. Angger sing delok 1000 satu kali live 1000 3.000 10.000 wong ngono iki jos kuwi. Tar ya kedang nggo tuku son like live streaming. Streaming pengajian maksudnya. Streaming majelisan. Tor yo genih kuwi guys. Nek rabi karo santri krapyak. Rabi karo santri krapyak Gus. Nggih. Tor yo modale yo cukup son. Tor yo genih kuwi guys. Live streaming bersama Gus Tajib Gus Paseban Bantul Barat. Kan aku ya arep tuku omah, guys. Ning Paseban. Jadi wong Daromo kene ra etok nek manggon ning Paseban Bantul. Terus yo penak ning kono. Nek live pengajian ya penak apa meneh live syuting selawatan penak banget kuwi ning Paseban Bantul. Terus yo omahe nek subscribe atau 100 juta subscriber yo penak banget iso tuku omah. Ayo subscribe. Push like-nya dulu dong. Iya. Termasuk nek tuku omah ning Paseban ki ya sik kuwi. Bayaran tol men kaya Gus Idam 10.000 bedina. Subscribe 20.000 kan genih kuwi. Eto omah ning Paseban. Ning omahe rego pira Gus? 1 M. Ya duit tenan niki, duit masuk godhong. Live karo Gus Tajib ki ya nyeni. Bayaran tol hoo. Ti delok saka ana sponsore. Eto duit sak miliar lumayan kena nggo tuku omah. Omah ning Paseban duwe. Mosok kene ra etok tuku omah ning Paseban yo sak karepku to sing gawe jeneng Gus Panco aku kok. Padiku maksude sing laga santri krapyak. Ya mondoke kan Gus ki kan ning krapyak, mosok ning Papua. Termasuk iki nek live karo Gus Tajib ki ya sip kuwi. Streaming Gus. Blitar hadir Gus, Blitar Raya. Oke. Banjarmasin, Banjarbaru hadir. Pokoknya monitor ya guys. Oke siap. Terus
sing penting ki sisa Habib Syah ning nggone Pak Kaji Dalwari almarhum. Ya kene rate undangi ra oleh maju to. Persyarate daftar haji karo undangan wis kuwi. Nek ora teng gedang-gedang isoan. Ya ora apa-apa lagi Gus sanyaran santai wae. Kalau masuke nek live karo Gus Najib ki ya sip. Didukung oleh Pertamina. Ya ya lan ya iso teko omah ning Paseban. Ya teko omah ning Paseban ki regane cerak. Ya omahe larang-larang. Nek kaya nggonaku murah. 200 yuta lah, 250 juta. Ning tukange mbuh ayo. Pokoke tuku omah ning Paseban, tideki omah. Ge tuku sound studio nggo mixing solawat. Kan yo genah sipku ini. Yo kelingan pas pengajian Gus Idam pas sok makate rono jam 1 tekan kono. Jam 1, jam 2 aman, jam 3 aman, jam 4 aman, jam 5 aman, jam 6 udan. Terus Gus. Terus wong gede tuku motor. Terus yo 10.000 wae. Nek yo sangu sego tak lali tak pangan. Tapi apa ae? Saya apa sewiwi. Terus yo nek live karo Gus Najib ki yo nyeni. Siaran langsung. Yo men kaya Gus Najib Jiki men kaya mlebu TV SCTV. Ya men kaya ya kan mondoke ning Krapyak, mosok bentik lamar ke kiyaine kuwi lho. Apa mbengi sing tak waca? Wa min ayatihi am khalaqal abja litaskulu ilaiha wajan kuma apal ya Gus Gus Paseban sing penting tuku omah ning Paseban Bantul Barat nek wong pleret macam-macam tak adu-adu karo banteng. Ha Gus kok tidu karo banteng pripun? Ya adu-adu. Terus ya nek dadi Gus ki ya penak. Ya iso delok Pak Bupati sisa siap ke kebon ya Pak Bupati. Nggih Gus, murah ya ora apa-apa. Pira-pira ya arep. Kebone sing jembar apa sing ciut? Jembar. Nek semeter ya kuburane asidik. Tor ya sip kuwi nek live karo Gus Najib. Bahas pembahasan live streaming Rabi sisuk karo santri Krapyak. Ya nek Rabi karo santri Krapyak ki ya mending. Mbangane tok dokter gigi mendingan santri Krapyak to. Kayak kene Gus bojoku santri Krapyak ning ayo cocok nek kuwi. Mbok ana ya sing santri Krapyak iki sing mondok iki wong ewon guys. Termasuk Gus Paseban. Ayo Gus. Aku Gus Najib.
Kan mondoke iki kan ning Kerap ya. Ha Gus kok mondok ning Kerap ya le mulih kapan? Le mulih ngenteni poso 2026. Ayo 2026 pas kene rabi meneh ijabe ning pondok. Pondok Kerap ya cocok. Tor ya nek live karo Gus Tajib ki ya sip kuwi. Bayarane tor akeh. Ya ana sponsore rakitan Pertamina, Saromangga, apa meneh pas sisok pengajian Az-Zahir ning Megiri ning gone almarhum Pak Kaji Dalwari belajar. Alah kelingan aku usur panitiane wae. Lah ya kae udang dadi Gus. Tor ya sementara ning gedang-gedang siken. Nek munggah lagi ya nek Gus ki wangune duwete karo Habib Syah. Ya kan ya etok santri terapia. Nek Gus Tajib kan rabine karo santri terapia. Wo kelingan guys. Aku omong apa to? Jan kelingan awor wong kulon Praga ning gone Mak Soimah. Tenanan kuwi Gus. Pas kapan? 2023. Saiki 2020, 2023. Berarti 2 tahun Gus. Nggih, 2 tahun. Lor Yosip kuwi. Nah, live streaming ki ya udut-udut ki ya karo selawatan ya penak. Engko sound out iki EV intervoice nek asidik ra tekan terus sone EV yoan. Ben arene EV. Agus kok ngerti sone Habib Syah. Ngerti ya kene ndelok je. Tor ya nek live karo Gus Tajib ki ya sip bayaran. Tor ya ngono. Kalingan ning Habib Syah rokacikan kae. Nyenggol titik ya ora masalah. Sepenting tor ya sepenting iki etok santri kerapia, tabiku ya sip kuwi. Ya ngono ya guys, ndak durasine panjang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syuting ketiga.